Halo dulur-dulur Malang Raya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhir-akhir ini aku ndelok postingan di Facebook, iku akeh kecelakaan akibat jalan berlubang dan iku akeh di sak Malang juga mek sak titik akeh nyebar nang Cemoro Kandang, nek Kebon Agung, nek Jalibar wis akeh pokoke dan iku membahayakan sekali yo. Dan kali ini aku ate njajal review ndelok titik sing paling parah iku nek Jalibar. Jalibar kabar-kabar iku hanya jeglongane iku wis jeru. Sempat wingi ana postingan ya wis akeh lah iku Jalibar sing bolongane iku wis wayahe sih asline. Wis nemen lah dan ancen Jalibar iku tanpa disertai penerangan sing memadai, soalnya kan gawe solar cell dan sekarang musim hujan juga pasti nggak kirani murup. Oke, ayo langsung aja nang panggene.
di asmu wis apa rek wis mbok delok kan iku mau videone wis PJU-ne penerangan jalane iku wis gak murup, embonge wis gak rata kok gegeri boyo, bolonge wis ombo-ombo iku mau pirang meter mbok delok dhewe. Wis ngene iki ya wis ya apa maneh ya ngenteni pemerintah kesuwen wis. Mending ae dhewe iki ya sadar dalam berkendara iku selalu hati-hati ya. Aja banter-banter, aja ngebut-ngebut. Apa maneh iki musim udan. Musim edan weteng dedet. Ganok lampu, jeglong-jeglong wis ayahap. Buyar kon iso-iso, sak sepedang barang remuk protol kabeh wis. Sing penting hati-hati ae bismillah budal muni selamat ngono tok ae wis. Ngenteni pemerintah kesuwen iku wis. Iku ya wis ben iku ben tahun ben pokoke iso ora kira dandane iku wis. Ya wis ngono ae aku sharing wis embong Jalibar iku wis parah. Wis ngerti dhewe kan iku mau. Ya wis. Ngono tok ae aja lali like, comment and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.